Nyam nyam nyam. Enak apa deh? Nyam. Warak su. Ya alhamdulillah. Mbok nyetel musik kok lho su. Hah? Ben rodok semangat ah. Apa jazz apa dangdut? Ayo saanane pop yo Iya ya Pak De, sing rodok semangat. Oke, ayo bolo. Goyang. Yeay. Wih, seneng ta? Wih, kenteng ya. Walah, Pak. Hop. Iya. Asik, coy. Waduh. Ngapa kowe iki? Kok apa tenge berisik kowe iki? Ngapa lho? Ganggu wong turu, Ya yo ben kok. Ayo ora seneng ora oleh kowe iki. Berisik, minggir kono. Sing sabar, pokoke ora duwe alat musik. Ngecek aku kowe. Aduh, acol kena. Stok itu. Iki lho, alah yo ora ndek gawean wae. Awas kowe. Nyok iki. Bajigur. Asemi malah mingsel pe. Oh, sik tak golek cara. Alah, nyekel kowe gampang, Gus. Delokna ya. Nya, tak kei iki. Nya. Aduh. Balik hitung. Sing banter ya. Terus. Iya, waduh. Jiger iki. Wah, metu arene nek wani. Piye, Cil? Disebelne to. Oke. Sik santutane sik. Nah, kuwi. Bledek kowe ambune. Lak metu meneh. Cepet dong. Sebel meneh. Sing luwih banter, Cil. Heeh. Siap ya? Ya. Iya. Waduh, bajigur ra kena. Asem iki. Wah, ngece. Meneh dong. Nah. Banter meneh. Ya. Kena saiki. Wah, dhuwur banget. Tekan ngendi kok? Sak gesa. Wah, tekan adil ya, Cil. Lah kok iso ono iki? Alah, bajigur. Piye, Cil? Wah, akeh tenan iki tikuse berarti. Dibasmi wae yuk. Sik. Piye carane, Cil? Iya. Aku duwe cara. Tak pancinge wae. Oke, Cil. Metu dan. Emang Kena kena. wae ya. Lah ndi? Rung oleh setengah dina ngono kok. Ya sik. Wah, ngantuk aku, Cil. Jeneng wong mancing iki ya sabar. Tinggal sik ya, Ngantuk ya. Ngantuk ya padha. Aku ngantuk iki. Cil. Waduh. Awas dipangan. Waduh, tulung. Wah, malah do minggat. Cil. Tulung. Waduh. Cikon mah do minggat to iki. Iya. Awas, Cil. Tulung awas minggir. Aduh, awas tong. Aduh, bajikor minggir. Aduh. Aduh, yung. Aduh. Oh, Cil keng ganggu. Awas kowe. Ayo. Nyok, gajul kowe. Aku mau mancing tikus. Aduh. Meneh kok. Gajul meneh. Nyok. Aduh, yung. Kowe. Boyokku. Syukur ora. Kowe karo mancing aku, Cil. Malah kena dhewe ta. Aduh, apa kowe? Aja. Ora sang nganu wong liya. Aja to. Kewan liya. Ora. Kowe iki nang omah wae, Anton. Ya mau iki berisik kok ya. Lah ngapa ya ben sak karepe to? Dene ya wedi. Ayo, Su, setel Ana musik Su. to, Kek? Ayo. Juga bareng-bareng ya. Asik. Yeay. Ya. Seru. Banter kene, Su. Ben tikuse do metu meneh. Siap, Bala.